Heh. Kok mboten mirip? Nah, kae lanang kae. Mosok Mbak Risa kon bringosen kaya Mas Toro. Gimana ora iki aja rodane mirip-miripe ngono lho. Lanang wedok kok ya tetep seje nek lanang karo wedok ngene Mas. Lah nek kembar jampet ke lanang wedok ya padha. Tetep seje. Ya tetep enek miripe aku ora ngomong padha. Lah ning lak mirip ora padha karo miripe angel lho. Aku tek kok mirip ora padha. Ha iya mulane kuwi. Nah. Iki bener. Tepuk tangan. Bener ya atik sak rombongan gendeng kabeh. Bener. Iya iya iya. Bener. Coba, baleni kudu pas kok. Arep tekan sesuk nganti pengajian nek urung pas urung mandeg, Bang. Mau sik, Ya, baleni ya, kon ya. ngarep kok. Oh iya. Kon saben dina malam ibu. Dasar kok saben padake caping gunung wae. Dasar dina. Nah, Dasar dino alah. dasar dina. dina. Dasar dino. Lah ngene iki. Malam Yo. Ya jan. Alah Kleru meneh. Jenengan Mas. Iki wis mesake eka kuwi lho kok mau wis. Terus sampe iki sik. Nah, wis yo, pas bener ya. Habis Jul langsung terus saya tak kelalene meneh. Nah, baleni. Sik. Ayo eka sik baleni. Kowe nek urung bener rasa ditampani kendang. Yes, pokoknya tekan esuk tanggapang Ki angger salah mesti beleni kok ngarep. Ah, iso, Pen. ngantek ene metu pokoke engko. Piye? Yo yo. Ayo Eka, ayo. Kok wis arep teko Senin kok balik ning malam Minggu nah. Wis tekan Senin saya malam Minggu terus iki yo. Dasar alah. Dasar dino kok malah Dasar dasar dino. Oh dasar dino ana ene. Ene kuning kuwi. Kidul kae Kudu kuwi. Kudu mboten iki. Dasar dino. Ini ya. Malam Minggu. Awas. Ya. Pak Lurah niki mengkene niku dagelane lanang nuk kleru dicowok sak yuta 200. Apa urung bayaran ranyang-nyangang nang kene kok. Nyong kene perkara dhuwit kuwi nomor 6. Wih, elok iki. Kok nomor 6? 1 tekan 5 Pancasila njur 6 gek dhuwit. Duit iki perkara angka cilik, ha ta. Angka 1. Ya sida ora sing Oh iya iya, yo. Kene wis mikir menan kok. Yo, awas. Yo. Alah, wis. Kok dibaleni nes. Sing piye aja. Alah. Nuwun sewu Pak Slamet, mriki enten anu polisi mboten anu hukume mateni dagelan anu iki. Iki lho. Kene ke akeh nek ming polisi ning lak polisi tidur. Masa kok Semangguga. orang bengi gak rampung. Dicontoni karo Wiraswara. Ayo. Karo wiraswarane kok nyamike. Heeh. Ya coba. Yo. Kok tak ngerok. Kok tak ngerok. Niki jeneng iki Pak Akeh iki. iki pun. Oh mati. Mulai dicekel iki urip kuwi. Ora nika pun kok. Iya. Apa ke tukang servis mic? Mas miknya yang satu meninggal. Mati. Oh aneh. Nek miknya meninggal apa mati? Ya mati. Oh, mati. Yo. Oh. Loh, padha wae.
Samangke jagain nemen-nemen kok ya pekok temen. Wah. Tak umuke malah goblok. Jane pun bener, tapi nganggo gamelane dhewe sing ning omah, ora gamelan kene. Yo baleni. Yo. Baleni nek kok malam iku. Malam minggu no. Masalah. Yo. Dasar dino. Malam napa Pak Bu? Malam. Jenengan sedaya. Keluarga ageng kene wae. Keluarga kene kompak. Yo penonton kabeh. Yo si loro telu. O Selamat malam Mak Cangik Mbak Limbo. Selamat malam Mbak Eka Uget-uget. Selamat malam Biung, Mbak Yulimbo, Pak Untoro. Ya, ketemu lagi dalam acara Grebeg Suro. Malowo Pati. Oh, Pati. Bojo Negoro. Kecamatan Kedu. Kedune ket mau kecamatan. Bojonegoro ki tak kira Jawa Timur. Kene ya Bojonegoro. Kene ya Bojonegoro. Oh, Pak Ribon ngomong Bojonegoro, Jawa Timur. Kedu. Kedu Temanggung kene ya ana Bojonegoro. Nggih. Sowan ning dusun Bojonegoro ki wah. Ndongak-ndongake para warga kabeh. Nggih. Nggih. Samang donga sik. Sapa sih? Donga sik. Kita piyen kula napa Abah? Ayo sampeyan sik. Nek aku ngono le ndongake sewengi. Nggih. Nggih muga-muga warga wonten Bojonegoro sak kukuban mriki tansah pinayungan rahayu. Amin. Sing wong tani nggih bareng ana dadi nang alas. Amin. Payu nang omah. Nggih to sing jah sekolah do pinter-pinter. Amin. Sing dukun bayu keh wong bayeni. Iya. Ya sing bubedan ya akeh wong suntik. Amin. Ya wis. Ning ora ana wong lara. Ana wong lara ning suntik lah. Check up kesehatan. Cek kesehatan. Oh, Ora cek do lara udah. ning do mriku niku do cek. Ya. Mugi-mugi keluarga ageng Bojonegoro mriki Amin. tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah tuwin berkah. Amin. Sansaya melimpah. Amin. Rezekine semulur. Amin. Bakale rezekine uget-uget terus. Amin. Kok rezeki uget-uget maksudnya piye? Uget-uget enak artine. Uget-uget apa? Uget-uget iki bakale ora mati. Oh. Mbok mati tetep uget-uget. Dadi ora bakal mati selawase rezekine keluarga ageng bojo kene. Oh, Uget-uget aku urung dong itu. Uget-uget ora bakal mati. Uget-uget ora bakal mati. Oh, Mbok mati ya tetep uget-uget. Arep wis dadi batang tetep jenenge Uget-uget. Oh iya. Mbok arep dibeleh Dibeleh tetep Uget-uget. uget-uget we lah. Tapi nek uget-uget ke beda lho nek nang kene, Mbak. apa? Uget-uget ke nang kene jenengane nganu. Apa nek teng mriki uget-uget napa, Pak? Ya ora ah. Anak bakal nyamuk. Duh, nang kene ki uget-uget ke penyakit tok. Lho, Kok kok iso? iso penyakit? Heeh, jenengane nang kene ki umi-eng. Oh. Oh, mungkin apa? Sing ning jero weteng to? Umi-umi ke sing nang kene. Lah kae ana uget-ugete. Tapi uget-uget umumnya bakal nyamuk, Mas. Kuwi ora penyakit nek uget-uget. Lah nyamuke sing penyakit. Oh. Sing Ya iki dudu nyokot. uget-uget dadi demam iki kae iki. berdarah. Nek cara Yojokono ki kreminen. Lah kerminenge nek teng mriki Apa? kuwi Umi-umian. umi kokeng mangan krambil niku jo Oh. umi-umi. Silite metu nganune kae. Apane? Apa? Mbok sing rodok saru, aja saru-saru. Aku ngomong apa aku? Mau meni Apa? Mbok paling kurake minimal meni dalan endok ngono kok. Oh, sing dalan ndok. Dalan endok. Oh, dalan ndok. Jalan dok. Iya. Nggih.
wonten Bojonegoro. Wah, penontone hebat. Luar biasa. Awit wau gasik niki lho pun adicara napa? Wau siang Nggih, sampun siang. grebek. Grebek. Ngenjang. Pengajian Gus Ikdiam Wah, diteruskan dengan jaran kepang. Luar biasa. Luar biasa. Muga-muga rezekine keluarga ageng Bojonegoro sansaya melimpah. Amin, tepuk tangan. Kagem keluarga ageng Bojonegoro. Nggih. Walah, nek ora eman bakal engko ya ketumprapan sing luweh ya Mas ya kaya ngene iki lho. Siji kalih wong nggen kula kon urunan gawe wayangan niku nek wong nggen kula do abot tok. Lho kok saged. Anggur gawe denda duren kok. Denda napa? Denda duren ki apa? Ana wong nyolong duren yo didenda. Lah nggih to kula nek wonten Temanggung sowan wonten Temanggung menika wayangan tesih digelar. Nggih. Bersih desa, grebekan, suronan tesih wonten kathah. Nek nggon kula pun arang-arang Mas wayangan. Oh, mulane jenengan kerep teng Temanggung niku nggen jenengan wis langka wayangan. Arang-arang nek pamane klenengan, campur sari kok tesih kathah. Kathah. Umume jenenge mriko gantung gong. Sing nek wong duwe gawe gantung gong to Pak Utara Sragen. Tapi nek wayangan pun arang-arang. Enek ya sing nonton wong 3, sing padu wong 10. Oh. Siji kok penonton apa kuwi kan? Pun saking jarange piye. Anek nggen kula nu nek ming wayangan ben bengi ya. Wah, Loh, elok wayangan tenan iki. bengi ki acara apa? Acara apa? Radio. Maksudnya nyetel siaran. Ah, ngene lak sing penting wayang timbang ora blas. Oh iya iya iya. Ora kaget nek nggen aku kula ki. ora nggen kula ora gantung gong. Gantung apa? Radio. Radio. Wayangane radio dak. Oh iya iya. Di radio aku dengar lagu kesayanganmu. Pabrik erung dibangun. Lho, Lagu anu sabun. nek kene ana grebek suro. Nggih. Ning nggonmu ana apa? Kak Eka. Ana Wonten bersih desa nggih wonten. Grebek? Grebek mboten wonten piye. Oh, anggonku pendak Suronan bengi. wonten. Oh, aku grebek pendak bengi. Kok Anika lak kerep gegrebek nek nika. Oh, alah. Lah ya layak kek kok rabine cepet men Pak Utara kek. Papane. Iki Pak Utara rabine cepet men bake ya kegrebek. Agak grebek niku. Pak Utara pun rabi napa? Wah, dereng kula nggih. Dereng Oh, tesih Joko. Wah, Joko jempoli sikil. iki Kok tesih imut-imut kok. iki anu apa? Pak Lurah. Pak Lurah, Pak Slamet. Pak Slamet. Nggih. Mau ming anu penyerahan wayang tok. Nggih. Durung ada kata-kata mutiara dari Pak Lurah. Sakmenika kedah. Oh iya. Nggih. Aturan tindak wonten Dikacani panggung. Mbak Eka karo Abai. Srepek songo semonggo Mas. Songo. Monggo Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Mboten napa-napa nika ijek kalih Eka kalih Abai. Monggo Pak Lurah ngendika sekedhik. Monggo. Dikeret. Monggo monggo. Dikeret, Pak. Ngetan bali ngulon apa sedyane kelakon. Mbok aja alale dipun antu-antu sabda nipun panjenengan kagem keluarga ageng Bojonegoro nggih matur nuwun sanget dumateng ingkang sepindah Pak Dalang Ki Utara nggih bintang tamu Mbak Eka Ugeduget ingkang langkung kathah utawi khususipun dhateng warga masyarakat Desa Bojonegoro ingkang sampun nyekuyung wontenipun kegiatan rutin grebeg Agung Paseban Malawapati. Sepindah malih kawula wonten mriki atas nama pemerintah desa ugi panitia ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sedaya warga masyarakat Desa Bojonegoro sehingga grebeg suro sampun kaleksanan dipun paringi lancar
mboten manggi alangan satunggal punapa kemawon. Langkung dumateng panjenenganipun keluarga ageng Komisaris Jenderal Polisi Dr. Andes Rudi Herianto Adinugroho SHMH ingkang sampun bantu samudayanipun sehingga acara Grebeg Suro saged paringi lancar sehingga benjang dalu napun kesupen pengawasan ageng ingkang rawuhaken Al-Mukarrom Gus Idam. Nyuwun bantuan pandonga panjenengan sedaya, mugi-mugi sedaya dipun paringi kawilujengan sehingga masyarakat pun dipun paringi ayom-ayom tentrem kemah ripah Allah jinawi. Amin. Mekaten nggih. Matur nuwun. Pak Lurah. Matur nuwun Pak Lurah. Nembang-nembang. Pak Lurah. Pak Lurah nyanyi. Pak Lurah. Mangke. Pak Lurah niku saking griya sakit. Lah, nembe sakit asam lambung. Oh. Lajeng boten ora oleh kalih garwane ora weh bengi-bengi. Nika mawon selake susu ajeng kundur mawon. Sakniki penyakit ki werna-werna, Mbah. Ana asam lambung, asam urat, ana asam urat, ana penyakite wong lanang, ana penyakite wong wedok. Nek penyakite wong wedok iku emah. Nek penyakite wong lanang emuh. Aku ya emah, tapi ora apa-apa. Nek wong wedok njen emah. Nek ya wong apa? lanang emuh. Lah kok iso? Nek wong lanang ki tak emah, nek wong lanang ki emuh. Oh, Muhaimin. Muharram, Muhammad. Oh, emah tapi ya mamah ngono kae ya. Aku saiki wis ora lara omah ya nan. Lorone? Tak kok kidul omah. Oh, nek kowe sing jenengane Umae nek kowe kok ya. Ora lara omah. Mbok bilih Pak Lurah ngersakaken suka parisuka mbok bilih Menawi ngersakaken tetembangan. Kegudangan tembang mbok bilih monggo ingkang pun mangke. Mangke jare golek ajeng kondur. Sak palongo sakniki mawon to. Oh mangke. Mangke WA saking dalem nggih. Saya mau lagu ini. Pun kersane lenggah midhangetaken. Kersanipun lenggah midhangetaken. Wong asam lambung iso turun. Anjir. Dinggo pambuka. Ngaten, nggih. Langgam. Langgam derek monggo, Mbak. Ayo. Eka badhe ngaturaken tembang menapa? Wonten pamundutan apa mboten, Biung? Belum. Oh, belum ada. Ya. Oh, nggih. Nyuwun mumpung tesih wonten pelok 6 nggih niki. Ya. Aduh, Pak Lurah iki AC-ne dicilikke sithik iso prahi. Iki asline Gusti Allah iki. Nek mriki niki pancen full AC. Full AC nggih. Asmara dan cinta. Oh iya. Nek nggonku panas. Panas niku napa? Ya panas. Oh panas. Wah nek jenengan pancen panas. Panas ki pancen lagi nandang asmara. Dalam waduh. Jenengane panas wong cepak luar negeri kok. Nggih jenengan Sragen Ngawi nggonku kok. Sragen Ngawi lak njo nek ngidul siki lak Australia to. Oh. Dadak ning laut kidul barang adoh sian. Ha ning lak cepak nggih jenengan timbang mriki. Oh iya. Nek mriki lak mriku isih keju, isih ngarangang luwok, isih nganu lak. Oh iya cedak nggonku. Nggih. Kono ki malah saya adoh kono. Weh luar negeri ya. Kan Sragentina iki ra yo. Wis bene ngopo mike mati? Mati. Ayo jol. Meninggal miknya. Nah aku wis aman milih mik sing Aman. kabel ngene kok. Monggo ngaturaken tembang napa? Apa? Belok menika ingkang bawa dandang gula banjet. Oke. Raino nika. Oke, Nggih, nggih, siap. nggih. Iki bintang tamu larang. Lek suling nun sewu lek suling. Lek suling. Nggih. Lok suling kok lek suling. Oh, lok suling. Nggih nun sewu dipun ralat lok suling. Lok suling. Ya, Eka uget-uget lok suling. Ayo romang. Ayo diarteke, ayo ruang ki artine apa, Bah? Ayo ruang kuwe. Ayo artine bahasa Indonesiane. Oh bahasa Indonesia. Indonesia. Ayo konco. Oh ya. Ruang itu konco. Heeh. Marilah teman-teman. Oke. Ayo ruang, marilah teman-teman. Terus
Bekerja dengan giat. Oh. Ngayai Kardi bekerja dengan giat. Giat. Oke. Cerdas. Kok ya pinter to, Bang? Pinter cak kene kok. Edian po. Wah, jan Abah iki jan pinter to Edian tenan. Ayo Edian pinter. Sopo sing edan? Edian pinter. Oh, ayo iku. Dan saking pintere jan pantelo tenan kok pancen. Pantelo niku napa? Pantelo ke ya bagus lah. Bagus. Bagus. Oh, Bagus. Dadi Abah Gendut iki jan pantelo Oh, tenan. Pak Lurah ki jan to. Pak Lurah ya pantelo. Oh, tenan kok ya. Panitia nang kene ki ya. Pantelo kabeh. Ancene kok aku yo gumun keluarga kene iki wis grapyak-grapyak semanak tur yo pantelo kabeh. Nggih. Wah aku sapa rene entuk kosakata basa matur nuwun. Sing jenengane desa Mawacara, negara Mawatata. Kuwi cara niki bagus to. Bagus nek ning Sragen bagus teng mriki pantelo. Oh, dadi pamane sesuk ketemu wong Temanggung. Kuwi ning dalan kelas kudu muni nek karo wong lanang ki langsung kudu meni pantelo. Nggih. Mane nggon kuwi berarti nek kono kudu ana cara mono menyapa dengan bahasa mriki. Menggunggung. Iya, salam pantelo. Junjung. Nora kendat pambanguning desa. Jangan putus asa membangun desa. Pripun Ki Untara ingkang pantelo sanget bawa kula pun leres. Wah jan wis. Kayu gedhe-gedhe pancen. Napa kayu gedhe-gedhe? Nek pantelo Aku ki wedok kok ya ora bagus. Oh, nek wedok beda. wedok men. Nek wedok napa nggih? Nek wedok. Nek wedok Nek wedok ki celes. Celes. Umpama nek jenengan nek kepet Yayi Kakung Temanggung pantelo de. Ha niku mesti jenengan langsung bagus tenan. langsung keplaki go sandal. Piye to? Ya Mas Tis saking senenge niku lho. Walah. Sandale coplok jadi plak plak plak. Saking Gemes, gemes. bangga. Oh, saking gemese banggane. Pokoke kok kethok Pak Lurah, wah jan Pak Lurah wah pantelo ngoten. Plok plok. Nek kalih Nek bulurah, ketemu bulurah. Bulurah jan celes. celes ngeten. Nggih. Pak Bulurah jan ayune. Wah celes banget. Celes tenan. Ngono ya. Engko bulurah rene nglabrak sampean. Nglabrak Nglabrak niku Mergo saking bombong. Saking Bangga. Bangga. Beli celes niku. Nggih. Wah, seneng aku. Dadi rene engko iso entuk bebungah kok Bulurah. So nek kula kapan-kapan suwante gen jenengan ya njupuk kosakata mriko. Ngoten niku mung urup-urupang niku kok. Dasare Eka iki ya raine ayu, suarane apik jan kaya apa? Celes. Celes iki ayu banget. Celes ku ayu ning sing pokoke sing wah Gedhi dhuwur, lencir ngono. wah selencir kaya udaradir pokoke. Sinden-sinden ki ya celes kabeh. Oh kabeh jiro lumpat. Sindane Pak Untara ora enek sing ora celes. Celes kabeh. Celes ae banget. Bacet nggih Pak Untara yang Nek pantelo. aku nek didelok ketok piye nek aku. Wah, jen pun kados kriteriane abang nika. Pantelo. Ditambahi Mbak pantelo amoh. Apa kuwi artine? Ayo pantelo kene bagus banget. Bagus banget. Amoh ke banget. Banget, heeh. Amoh iki nek nggonku rusak iki. Rusak. Nang kene banget wong seje-seje. Oh beda cara. Negara Mawatata. Desa Mawacara. Beda ning kosok nggonku elek nek kene dadi apik ya iso. Iya. Padha ae dahar niku nek teng mriki apik, ning teng Jawa Barat dahar niku selek. Malah ngeten. Dahar malah elek. Binu timure becike dikerjakan supaya lebih baik. Wah, lebih bagus. Lebih bagus. Bagus ya apa jenenge ning kene?
Apa mau wae? Bagus. Patelo. Sip. Aku wis oleh kosakata loro, Patelo karo Celes. Patelo Bisa karo aku Celes. nek meneh sowan ning Temanggung nek iki ora bingung Wis ora bingung langsung nek nyapa. Nggih. Padane jenengan teng alun-alun kok enten sinten mawon nek sing piyayi kakung langsung niku. Pak nyuwun sewu nggih, Patelo nggih jenengan. Nggih. Wes, mesti ditambahi duit ya. Nah, langsung tambahi duit jo piyayi ning kakung Celes jen. Seneng saking kok bocah kok Celes kaya ngene. Tak hitung langsung. Ngono aku mesti. Ancen nek kau geti Celes tenan. Supaya tansah maju biar tambah berkembang. Yo supaya tambah maju untuk dadi berkembang, Pak. Ayo majune ki lak jo berkembang werna-werna. Iya, bener. Samang kok Patelo banget. Upakara karang lan kitri. Ya, apa iki? Apa? Upakara karang lan kitri. Upakara itu memelihara. Heeh. Karang karo kitri ki apa? Karang lan kitri ki ana ning kene biasane ya apa sing dadi karmane piyai kene. Oh, cita-cita. Palawijane. Oh, ngaten. Ulu wektu. Tanemane apa? Oh, berarti. Seperti itu, nggih. Memelihara Ari. tanaman. Memelihara tanaman. Guyub rukun tumandang. Ayo. Guyub rukun itu bersama-sama untuk melaksanakan tugas tumandang pekerjaan. Bareng-bareng mriki sami rukun-rukun. Wis kula bis kuntul baris, wis kula bis kuntul baris, tumandang Bareng maju tunggal tekad rahayu. Kuwi 45 kuwi. Merdeka, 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 bumi kelahiranku. Jenengan iki saliyane sing ngarteke nembang yo jos pate tenan. Edian wit kene. Ya. Sangkutku meragu. Sengkut kumergut. Wah. Cepat-cepat. Kok cepat-cepat sengkut itu ya pokoknya giat banget ngono lho mesti kumergut. Semangat dan giat. Temah dadya tata. Temah dadya. Yo, temah dadya tata harja. Menjadikan pernatan yang baik. Raharjo. Raharjo. Raharjo kali galang. Handa yani Handayani itu memperkuat. Migunani Handayani. Memberi kekuatan. Memberi kekuatan. Murah sandang pangan yekti. Murah. Memberi baju owol. Kok memberi baju awal murah sandang pangan yekti. Sandangan sing murah ke owol. Apa? Awal kuwi sing Pakaian murah. bekas. Mau lah meni sandang pangan sing murah. Wah, sandang ki sing murah ke owol. Tegese iki dimurahkan ki dadi digampangke golek sandang Oh, pangan. maksudnya ki lih luru sandang pangan ki diparingi gampang. Ora tuku golek gombal bekas. Oh, tak arani nek apa tuku sandangan sing murah ki ring paraang ki owol-owol akeh ngono lho maksudnya ki. Ya. Jero kutha desa Dilanjut apa? Wis meh raina, Byong.
Wis meraina. Oke, wis meraina. Monggo. Wis meraina. Sumirat ing wetan karena wiwit mangkat anggarap sawae sound sisteme men lho Biong. Sisteme ya apik. Nggih. Dasare iki ya kerep nderekke Mas Bayu. Ngaten. Dialang sapa wae sing diderekke kawu dalang ampuh-ampuh kabeh. Nggih, kados Ki Enthus Susmono, Ki Hadi Sugito, Ki Parman. Sik ta Mas. Ki Narto Sabdo. Sik ta, olah sik ta. Sing sama Ki Mantep Sudarsono. Mantep Sudarsono. Sing kok disebut kok dalang wis ana nyuwarga kabeh. Napa pun boten enten kabeh. Wis ora nek kabeh. Aku ora ngabari sampeyan. Ora ngabari. Ning mriki niki enten dalang sing sugih lho Mbak Temanggung niku. Wis sapa? Ki Sayuta niku sing dodok gek ora payu mayang niku dalang niku. Asmane mau wis sing nabuh apa? Niku wong wis sugih dhisik kok. Nabuh apa? Mboten nabuh, ora nabuh wong nabuh, ora iso nabuh. Jenenge Ki Sayuta. Mbek ngisruh kancane niku. Kowe arep ditanggap 10 itu ora gelem. Ah nek niku tanggap ora perlu duit wong pancen wis sugih ber bondo ber bandu kok. Ki Sayuta. Monggo dalang paling mlaku sak Kabupaten Temanggung. Wah, elok. Aran de Honda. Piyayine kang pundi to, Kang Pundi? Piyayine sing ingah-ingih niki ya. Lah mriki nggih wonten to anggur mayang mesti ruwame. Oh, nek mriki niku dalang niku teng mriki niki meh sasat amben bengi do selingkuh. Ora masalah rame mergo selingkuh, ruwame pokoke. Rame nek mriki Ya niki. kuwi jenenge Ki Dalang ribut ya kuwi. Ah ya niku yoga paling ora tau tentrem niku. Ribut. Ribut ae. Ayo kuwi. Sepinten? Monggo. Syuk. Bathok bolu isi madu. Ngaten. Ketoke wonge ora sepiro wae. Wah, ning suarane menggeleges.
segar. Suarane tetep apik wong niki napase senadyan to wong endek ning napase akeh. Niki tekan gigir barang sing penting peduntung. Iki ngono sing jenenge sayap. Nah iki ten mriki. Sayap-sayap. Iki sayap. Enggak, ini ana pesinden-pesinden saking pangudi luhur. Oh dikenalke. Pangudi luhur ki SMA. Pangudi budaya kok pangudi luhur. SMA ning pangudi luhur. Mulane ngesuk ganti lek ribut pangudi asar. Menuraki. Ah niku pangudi luhur ngesuk ganti pangudi asar. Dipun tepangaken Biung. Nah, niki dikenalke. penyanyi kabeh. Yo, ayo dikenalke. Ojo kulep. Asmane sinten, daleme pundi, mpun rondo napa dereng? Kon mun rondo napa dereng? Tekoke paling ora wis menikah piye kok rondo. Ah nggih palang tak takon iki asmanipun. Nek nakoni kuwi biodatane sing lengkap. Nama, alamat, pendidikan, status, jenis kelamin, besar rasa wis ketok. Besar kelamin, bentuk kelamin. Coba. Yo. Sugeng dalu Bulimbuk Bucangi. Nggih. Derek pitepangan nami kula Zetira. Sapa? Jumirah. Zetira. Zetira. Nggih, Pak. Buset. Nggih beto set nggih ampun nggih. Buset. Berarti Nganggo buset. set. Setira. Biyen gek metune niku mboke mergo kepleset. Dijenengi set. Setira. Mateni te apa mari nikah? T. Oh, tarani mari nikah. Boten nek kan yo pripun? Zek ngoten Pak. Boten Pak. Status anu sike Alamat e kula mriki mawon Pak Ngadirejo. Ngadirejo ya Ngadirejo Jembar. Nggih, Gondang Winangun Sembar Kali Galang Pak. Ha nggih. Kali Galang ke Jembar RT piro? Jembar RT kali. RT kali. Nggih. Nasa mendelik wong pengen ngerti omahku kok. Yo. Yo. Wah, jan. Status terakreditasi pendidikan sih. Pendidikan terakhir atau pertama, Pak? Pertama nggih, Pak nggih. Masih sekolah atau sudah? Pun mboten sekolah ya, Pak. Sudah sekolah. Pun lulus. Status? Ini belum kawin, Pak, KTP kula. Belum kawin. Ning wingi kula weruh anu jeng KTP ini palah luwih medeni. Piye? Kawin lari. Ya ora ono KTP kok kawin lari. Status kawin lari. Kula lak batin, apa ora doyak cah cilik-cilik. Ayo. Nggih kula doyak-oyak, dioyak. Doyak-oyak nggih karo klabruki pitik Pak Diwara. Nek kula nek umpama liwat omahe nggen kula tetep tak dinengke karo tak diplinteng to tak pasake men. Waduh yo. Statusnya kawin lari. Kawin lari. Kalau nanti larinya kok menggeh-menggeh, yo berhenti dulu untuk berhenti dulu untuk tidak kawin. Mboten Deng Pak niku abah ki. Ayo sandinge. Sandinge diputar. Sandinge genti Eka sing lakoni. Kula sing ngenalke. Bismillah, namanya siapa? Nggih, kula Riris Sukoati Mbak Eka. Riris Sukoarti, alamatnya di artekke no Riris Sukoarti iki tegese apa? Rinupone cantik. Oh ya ora no, Riris ki udan. Oh, ora ngono persuku kata. Heeh. Oh, persuku kata atau arti dari nama Riris? Heeh, Riris. Oh, Riris ki udan. Udan. Suko kuwi seneng. Suko napa? Wati, suko kawin. Itu Sukowati. Ah, Riris menika udan, Suko menika seneng, Ati menika mana. Dadi Riris Sukowati menika Riris Ragen. Heeh. Sukowati. Kok Riris Ragen. Sukowati. Heeh, dadi seneng ati. Ya ora. Wanita sing seneng atine. Ya ora Sukowati. wanita sing atine lahir pas udan. Riris jare udan. Heeh, seneng udan-udan. Men atine seneng pas udan-udan. Oh iya, wanita. Alamat saking pundi? Alamat palsu. Boten. Oh, boten. Pakis Magelang. Pakis Magelang. Saking Magelang. Menika sudah menikah atau pendidikan menempuh
pendidikan apa, Mbak Riris? Sudah lulus sekolah. Sudah lulus. Status KTP. Status KTP nipun. Sami belum kawin. Belum kawin. Iki nek iki nek iki kaya Mbak Riris kok belum kawin ngandel to kula. Kaya Yetirake tetep longo ana tetep kawin lari yakin kawin lari. Apa jenengan ki ya iso mbedakake wong wedok sing wis ketingale kawin kalau ora ki apa iso mbedakake? Delok ngombene. Ngombene apa? Mbak Riris teko dok tekan transit jaluke seprit. Seprit. Rapet seprit. Rapet. Nek nika Apa? Yetira jaluke wau. Wah, apa? Wis beda meneh. Apa jenenge? Antah. Apa? Antah. Antah iki apa? Banyu urung godhog. Oh, banyu mentah. Banyu mentah antah. Niku lak mesti wis ndek anak wong dlongop mawon ta. Nek ora tak sodoketen iki ora mantrep. Ora mantrep ki apa ora mantrep? Ora mantrep. Ora mingkem. Ora mingkem. Oh iya. Ayo selanjutnya. Jangan sok njajal banyu antrah, Mbak. Ya sing penting ora ngombe banyu wagi. Ndak blonyok. Darani mangan gandul rung mateng. Iki sisine. Jangan. Nyun pangapunten. Kula kok nek kalih niki meni bule. Bule sinten? Jenengan? Nggih. Lah pernah apa? Pernah nggih mboten pernah napa-napa ning kula. Lah kok bule? Asmanipun sinten? Derek tepangan Abah, Nggih. kula Larasati. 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 Larasati Hadiningrat nggih asmanipun. Ora ya. Oh, mboten. Oh, namung Larasati tok. Tegese laras. Laras atinipun. Ayo laras iki apa? Laras ki ya laras Kepenak. Laras Laras iki iki kepenak. Laras gamelang niku nek wis dilaras, nolak penak. Heeh. Nggih. Njun niku ati Larasati dadi kepenak wonten penggalih. Oh. Alamat. Sing biyen apa sing saiki? Sing Iki. ya sing biyen karo saiki. Ya, sing biyen Pakis. Sing sakniki ten Jelamprang Selopampang. Selopampang, Temanggung perbatasan Magelang. Oh, Temanggung perbatasan. Terus terakreditasi apa, B? KTP. Kalau tasih pelajar, Pak. Pelajar. Sampun nganu menika tasih SMP. SMP. Sekolah. SMP. Menengah pertama. Boten sampun medalke pindho. Sampun medal pindho. Matur nuwun nggih Mbak Laras. Sampai jumpa di tanggapan selanjutnya. Yang nek dijak. Sekalian. Nek dijak. Status KTP pelajar. Selamat malam Mbak Yu. Ya. Selamat malam Mbak Eka. Injih. Nderek pitepangan asmanipun Mbak sinten? Kula Risa Ristina. Risa Ristina. Ristina. Alamat nggih. Alamatipun saking pundi? Saking Getasan Semarang. Oh, saking Semarang. Oke, nyong ngerti toloang mae. Peang kok reti tabah. Abine gek liwat kono ka jebul sama gek mimpi gabah. Ya jo ngerti Ngawur di Semarang Bandungan kok. Nek Bandungan memene siji meneh. Apa? Memene spray. Alamatipun Semarang. Lajeng napa melih status pendidikanipun mbok menawi sampun menikah atau masih menempuh dalam pendidikan? Nganu sedang menempuh hidup baru apa masih sekolah? Masih lulus atau masih sekolah? Sudah lulus. Oh, sudah lulus. Status KTP? Status KTP nipun sudah kawin atau belum? Sering kawin. Sudah kawin. Sudah kawin. Putra sampun. Sampun. Pinten putra pun pinten? Setunggal. Oh, sawek cewek napa cowok? Cowok. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah ngopo kok alhamdulillah? Anjih maksud iki wis ndek keturunan ngono lho maksud. Iki Risaki adikku. Urusan adikipun panjenengan. Kok mboten mirip? Kok mboten mirip? Kae lanang kae. Mosok Mbak Risa kon brengoseng kaya Mas Toro. Gimana ora iki wajahe rada mirip-miripe ngono lho. Lanang
wedok kok ya tetep seje nek lanang karo wedok niku nek Mas. Lah nek kembar jampet ke lanang wedok ya padha. Tetep seje. Ya tetep enek mirip ya, aku ora ngomong padha. Ha ning lak mbeng mirip ora padha karo miripe angel lho. Aku tek kok mirip ora padha. Ha iya mulakno kuwi. Nggih, sampun menika. Sampun. Kae sing pojok wetan kan. Nggih. Selamat malam Mbak Yu. Asma sinten badhe kundur sakniki napa mangke? Oh sik to nyindet. Nggih, selamat malam Mbak Eka. Nggih Mbak Yu, nderek pitepangan asmanipun Mbak sinten? Kula Siwi. Mbak Siwi. Siwi nama panjang Siwileng. Apa artinya Siwileng? Wilengke tangane lho njubras-njubras kan yo Siwileng. Cantangan nek ngono. Ora kae lho kene iki cok njubras-njubras lho Mbak nek mangsa terang yo Siwileng. Alamatipun saking pundi? Nggih, sing riyen apa sing sakniki? Wah iki jenenge. Omahe iki akeh-akeh sinten saiki sugih. Sukses kok ya. Nggih. Ora kok. Alamat ingkang sak menika. Oh nggih, kula paling adoh dhewe lho niki. Oh saking pundi Mbak Yu? Nggih. Saking niku Kidul Kali. Kidul Kali menika. Ayo. Jenengan sing apal mriki. Apa? Umahe Kidul Kali apa? Manuk bala dewata. Nggih, Kidul Kalimu tepatipun pundi Mbak Nggih, Kali Jembar. enggoan? Jangkar Gedong Sari. Oh, Jangkar Gedong Sari. Nggih. Kidul Kali. Meniki gawan kotak. Oh, gawan kotak. Gawan kotak kalian kanca-kanca Wira Pradangga menika. Nggih. Gawan kotak berarti gawanipun Pak Dalang, gawan kotak. Mboten nek Pak Dalang nika gawan kathok. Mbak Siwi gawan katoke Pak Dalang. Ora kok mosok Mbak Maksudnya Siwi. Mbak apa piye maksudnya kok? Salah maksudnya nek Mbak Siwi ki gawan kotake grup napa nika wau? Pangudi luhur. Pangudi asar, pangudi luhur, pangudi budaya. Nggih. Nggih. Almate saka Ngadirjo apa iki? Janggar, Janggar. Gedong Sari, Jumo. Terus status pendidikan nggih, Pak? Ya. Disetarakan. Statusipun pendidikan sudah Sip. lulus. Nggih, sampun lulus. Sampun lulus. Lajeng Lajeng sak menika nganu napa sekuliah. mau kuliah. Nggih. Kuliahe mangkate jam 3 enjang. Aku kuliah subuh. Jentu ngenteni nang musala kiyaine ra teko, ayo njur bali. Oh, pondok, piyai pondok. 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 Pondokipun asmanipun? Mondok wonten RSK Ngestiwaluya menika. Rumah sakit wong loro apa piye? Nggih, status pendidikan sampun lulus. Nggih. Lajeng Napa malih? kok sudah menikah? Status perkawinanipun? KTP. Belum kawin. Oh, belum kawin. Belum Menika pripun kawin. Pak Toro? Belum kawin tapi sudah pernah merasakan ya, Mbak. Belum kawin lak sakniki lak belum kawin. Belum. Nek engko mbero. Angke nek ngesuk wis beruh ta wis ngalih wong. Sudah pernah kawin berarti? Sudah pernah sudah kawin. pernah. Sekarang belum. Oh, sekarang Nggih. belum. Tadi sudah. Tadi pulang sedilit kawin lalu sini lagi. Ya berarti RSP ya. Nggih. Rondo sik pada esuk ngono kae, Mbak. Oh, mboten rondo. Udu rondo nek kadahe bojone nabuh nang kene kok rondo. Lah kok sudah pernah menikah? Jare saiki belum. Ayo nek nikah wis nek Oh, dek wingi. wingi niki wis. Oh, dek wingi berarti menikah. Oh, sudah. Wah, mak teratap aku. Terus apa meneh disentekoki? Wis engko ndak nganu ora ngaku kek ndak slot ngekecis malah. Sampun nggih. Ya. Nggih. Ayo iki nembang. Monggo menika dipun pilih yo. Coba sing nomor loro. Nah. Saka kene nomor loro. Mbak Riris. Riris. Mbak Hujan. Ah, monggo Mbak Riris. Hujan ayo. Maju ke depan. Sepoti Pangudi Budaya. Monggo sepoti. Beca bawa saya. Iya, Selamat malam. Iya, selamat malam Iya. Mbak Riris. Ayo. Kendalo mak cangik mak limbo. Ayo kowe ajar dialog karo Mbak Eka. Kowe Sip. bintang tamu kondang. Menyusul kowe ketularan kondange kaya Mbak Eka. Uget-uget. Ya.
Sing kayak ning YouTube spiral. Viral kok. Spiral. Nah iki pawane kowe sesuk dadi wong kondang. Kaya Eka iki ben kondang dine uget-uget. Nah. Jadi kayak nama mbak biasanya identik dengan nama hewan ini cepet viral kan ya Pak? Nggih. Nanti kono kayak baik kayak. Berarti nek Mbak Riris kira-kira jeng temploki kewan apa Mbak? Ose nek Mbak Eka nak aku tugas. Kondang lah. Peang apa, Bah? Nyong tak apa? Ya nyong lak wis telo, abah telo. Celoke bagus. Gitu. Nek Jayeng mau Jayeng. Jayeng ki lak raksasa tegese Giant saka tembung Jayeng Giant. Bawono. Lagi Mbak Riris supaya sama apa kira-kira punya nama branding sama anu wae apa Riris Gareng Pung. Wegah wis ana nek Gareng Pung. Ah apa ya kira-kira ya? Riris uler cengkeh ngono. Kan nek uga-uga kan rada tendek. Iki Riris Ulosowo. Ah ngono malah sama. Rada dawa. Malah ning Nana Wisane. Oh anu wae. Iso apa membius penak. Heeh. Kenapa? Mesti kowe seneng kowe. Nggih apa? Riris tengu. Ah iya. Kowe mesti seneng kowe. gateli Pak. Gateli. Li nyokot milih mesti kowe. Milih njurku lih ngulapi nganggo merang. Riris mau nyanyi apa? Oh Mbak Riris. Dereng nganten pamundutan. Dereng wonten. Monggo Mbak Riris. Mbok menawi saking panjenengan. Monggo bapak-bapak ngersakaken tembang napa? Monggo. Pak Lurah. Podang kuning. Nggih. Podang kuning. Podang kuning. Ayo bawane duet karo Mbak Eka. Pokoke podang kuning. Men kuwi iso nyonto. Kowe nek Mbak Eka pas nembang kuwi direkam. Direkam bar iki dihapus. Dihapus. Yang entek memorine. Ngebak-baki. Ngebak-baki. Yo, Riris. Natian wujud temung paksi. Ayo senom kok ya. Wujute mung peksi. Senadyan, kok senadyan suaranya lembut. Mertandake bocahe sih apa polos prasaja. Urung neko-neko. Melembah manah. Lembah manah. Umurmu piro, Riz? Kula 22. Wah, ayo undang-undi karo aku. Lho jenengan pinten? Ha kae 22 turahane ngarepe swidak. Ayo 74. Urung kok iso. Wis ngunduri tuwa. Pak Toro kok 74. Piro? 72. 72. Ah iya wis ngunduri tuwa wis. Andum sawah barang cara wong kene. Udah le nyekel mik ya wangun nek jan. Apa wonten nganune to, Mbak? Napa? Napa ya? Wis ciri-cirine ono teko nabahe kae. Ya enten kok. Heeh. Penyanyi niku nek sing prasaja. isih napa urung taun niku lak biasane cok kaya senom. Cok ngacok ngiding niku to niku kaya suci mergane. Isih suci. Nah niki lak wis panggon dadi wis apa jenenge wis profesional. Nek pamane sakmene. Ora dok ya sing wis senior Sing senior. 30. Loro mau. Tangan loro mantep kok. Nggih, ning kok nek wis sing wis tuwa banget Umur swidak 70 kae mike gantung aja, Juk. Ya. Ngene. Heeh, wis gantung sebabe kaya nyuraki kuda lumping kae. Yo. Iki Riris ini padha umure padha Mbak Eka, wah suarane ngalang-alahi. Nggih. Pak Suryane ayu, dedeke lencir, kuning. Ngadi busana ya besus. Iki lho, Mbah nganggo kembang melati diselip ana ning gelunge iki lho. Aku ya pengen besok tukokne kembang ngene. Kembang tak tukoke kembang sepatu ngesuk sing gedhi. Besok anu wis Eka. Pak Toro ya aku diseragami kok. Iki kembang melati. Kembang melati aku tak tukoke. Kembang apa? Kembang api. Ayo mending blendung. Apa radeng blendung raine nek
gelung kok nek kembang api ke ya. Sinden ajare bintang tamu kok kembangan. Kembang api ambok anggur. Panggung memar kabeh. Ayo coba Eka. Alus manis nengsa. Ngono kuwi. Wah, suwantene Mbak Riris wau yo imbang karo suwantene. Ora rugi nanggap Eka. Oh, tenan. Eka uget-uget. Eka ebek. Ayo terus ke Eka, engko men dicontoh karo si Riris. Oke, dicontoh. Nenek. Mas wenggon kula. Sing kok gregel nafas wah iso ditata. Oleh kabeh. Mereka teknik kok, Pak. Teknik. Tak banterke tadi powernya ben ketok kaya-kaya kuat ngeten kan ben full power. Ya. Asli kan manipulasi. Manipulasi. Powernya tak banterke, pamriye lek aku meni maktut ngono kan. Ora ketok. Riz takon. Riz. Takono Mbak Eka. Pripun? Ben suarane apik iki apa anune? Pripun, Mbak? Ben suarane apik, kudu seneng apa jenenge gurah. Gurah. Nggawa apa? Yo minuman dijaga, aja ngombe es-esan, terus aja ngombe sik barang sing ora genah. Jadi minuman harus dijaga. Tentang makanan. Tentang makanan aja mangan sing nggon babakan sing keras-keras, sing Lengo-lengo. Keras-keras iki apa contone? Kaya watu, botol beling. Ya nek geram mungkin to, Mbak. Aja lengo-lengo ki contone ya knalpot. Apa enek sinden ngokep. Mulane ke aja gasem. Ndahar knalpot engko ndak to nyonyor. Iya. Ya wis itu dijaga kesehatan. Bakune kesehatan sepenting aja melek wengi. Aja melek bengi priye nek sinden kok ya kudu melek bengi. Apa ono? Awang kowe melek bengi terus kok. Napa Mbak apa enten sinden kok lekas nyinden kok lebar subuh. Subuh rampung. Maksudnya lek ora nyinden ki kudune dienggo istirahat aja lek-lekan. Karena terforsir nanti tenagane bakal entek suarane. Makanan ki diatur. 4 sehat 5 sempurna. Apa wae? Ana apa apa? Sayur. Sayur. Lauk. Pauk, buah, susu. Daging. Daging mentah ku ya apik. Daging mentah. Wah, nek daging mentah kula sing kabelan. Anu beto. Lho nek pamane salmon nek lagi sinit gitu. Oh iya, salmonnya mentah enak. Kula ra doyan wong desa. Lho mung kok rak doyan sesuwe nek pamane arek ajar mangan daging mentah. Nah. Lah. Sadurunge mangal salmon. Sabar kok guyu-guyu. Sadurunge mangan Sabar kok salmon. guyu-guyu. Piye kek guyu? Napa, Pak? Guyu piye? Takon apa iki? Piye kek guyu lek ribut ki mrene anek daging mentah priya doyan ngono. Ya ora ketang ya dilegi cok kae to. Ayo Riris. Goleki si podang jenar Wah, elok. Sip. Vibrasine Riris iki khas banget. Kados sing kok Banyuwangen. Heeh, piye. Jan. Mereka kan cedak apa sini laut. Laut. Mengikuti ombak laut. Ombak laut. Nah, mereka mengikuti arusnya angin yang sangat Nek kali mriki wis jemene janji mesti ana wong mati. Wijen vibrasi kok wong. Ah iya nek kene ra wingi sih mangan entuk. Bra isih wong kepaten. Entung ya tunggal uget-uget. Entuk niku sekon telo. Oh entung tak kira entung. Yo dintekke Eka.
dadi nyanding Pak. Nyanding. Siruning Mustika Ketuban. Nyanding bisa dadi tombo. Gede to suarane. Oh. Coba riris. Oh, piye? Wah. Elah, sesuk dadi iki, Cuk. Kowe angger sowan Pak Toro Nggih. Wes. Dijak terus nian ya, Pak. Heeh, kowe kerep pawur aku dadi mesti. Dadi apa? Dadi pinter apa? Dadi pinter. Dadi pinter njung nek pinter dadi kawelasan. Dadi apa? Dadi kawelasan. Ayo, riris. Esuk awan ning omah Joget. wis ora kasar. Teruske lanjut jaipongan. Yo. Bakal ati kok kadewang liyan nasib pocak ngandut ati kapranan sayang
kudune nek nembangi kudune totalitas ya ora, Mbah? Nggih. Ora, Mbah. Ayo, yo. Totalitasipun Lah paman iki mau dangdut yo le goyang sing tenanan. Nggih. Monggo goyang yo ana loro. Goyang Ayo, apa? Goyang Ayo, apa? goyang dalam karo goyang luar. Nek goyang luar niku Goyang luar bisa dilihat. bisa dilihat. Kalau goyang dalam hanya bisa dirasakan. Oh, Coba, Mbah. Goyang luar, Mbah. Ayo, Mbah. Goyang luar ku umpama nyentak tung. Ayo, digendangi, yuk. Tung. Yuk, gendangi. Nyentak tung. Gendah tung. Ayo gendangi. Nyentak tung. Gendah tung. Nyentak tung. Gendah tung. Nyentak tung. Gendah tung. Nah, Goyang luar. Yang bisa goyang. dilihat. Iya. Oh, nggih. Goyang dalam. Ayo, Mbah. Goyang dalam. Goyang dalam. Pejamkan mata. Rasakan sesuatu. Bayangkan. Oh. Apa, Mbah, yang dirasakan, Mbah? Wis ora iso ngrasake yakin nyong. Lah mergane Anyes banget dah. Tetapi Ayo. ini mau meneng wae iki. Heeh, ayo semua si Eka. Goyang luar. Eka uget-uget. Yuk. Dudak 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 dudak. Yuk. Sar. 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 Ya. Iso didelok. Iso Lalu didelok. bayangnya jenenge uget-uget yang itik-itik-itik. Iya. Goyang dalam. Kula goyang Eka. dalam. Uget-uget. Yuk. Pejamkan mata. Pejamkan mata. Aduh. Rasakan sesuatu. Aduh. Heeh. Aduh. Hop. Aduh. Kak, apa yang kamu rasakan, Kak? Pating greges. Wah, pating Anyes greges. angene. Anyes angin. Aduh. Rasake piye? Ayo, Riris. Goyang luar, Riris. Goyang luar. Ayo, tendang sing Asik. tundak ngono wis gerak. Yuk. Tung tak tung tak tung tak tung tung tak tung tak tung tak tung tung tak tung tung tak tung dang tung dang tung. Gelok tenang. Ya. Bisa dilihat tau goyang Bisa luar. dilihat. Coba goyang dalam, Riris. Pejamkan mata. Bayangkan sesuatu menyentuhmu. Nah, takoni. Apa yang kamu Piye? rasakan? Sing mbok rasake piye, Nduk? Sing mbok rasake apa? Mboten ngertos Ya urung rasane ngerti napa. apa wong nek Iki iki ngerti apa? isih suci kok. Saya suci. Isih suci Lagi mau lho, goyang dalam iki kowe ora iso merasakan apa-apa. Mboten. Saiki nek jenengan coba Aku aku jam 5 aku goyang. Ya nek kaya Mbak Riris ntes ya mbeng ngrasake kok kaya anyang-anyang kae, Mbak. Mak selet. susuk rasane goyang dalam. Oke, terima kasih Riris. Terima kasih Mbak Riris. Ayo set maju ke depan. Yuk. Zetira. Ababil monggo. Iso abang. Asik. Sur. Deg-degan dek. Katakan kono. Ndak pundi? Mbak Ayu. Badhe tidak pundi? Pabrik irung dibangun. Apale kok pabrik durung dibangun. Mbak, takoni, Pak. Arep dangdut apa? Sama nggak nyanyi dangdut? Pop, rock, apa ondrok, apa Rock. apa siot? Rock. Rock ayo. Ayo, nendi? Rocknya sing demenang karo tanggane. Kok liriknya ngono? Oh, Apa nyanyi ngono lagi. ki, Pak? Eh, Tak kira sing nggo Inggris kae. sing isang wiwit. Aku wiwit sebet. Ngono kae. Kaya rock. Kaya Kae rock. kae rock dalam. Sing rock luar. Sing rock luar ayo mau sing kaya Mbak. Oh, solawat jare, Pak. Nah, wong kowe tekon abahe kae. Napa? Apa-apa ki nek jenenge lagu. Kuwi sebagai seniman kudu iso meresapi. Ya kudu meresapi Kudu iso meraba dan meresapi dan merasakan. Meres wedhus gak oleh. Heeh. Umpama keroncong kudu piye, Mbah? Umpama kroncong ke ya kudu Meresapi. meresapi
kene ane anteng, sikile yo sing karo munggah medhot. Iso merasakan umpama Bengawan Solo. Iso merasakan apa yang ada di dalam lagu Keroncong. Umpama pop. Umpama pop ki lak yo pop ki yo pop sing pop bahasa Indonesia apa? Ya lagu pop bahasa Indonesia kena. Oh pop ki sing priye Mbak sih? Wis pancine tansah dielingke. Iki ngono genrene blues iki. Pop yo sing biasane yo gelas-gelas kacang ngono kae. Gelas-gelas kacang. Ngajeng-ngajeng ngono kae. Oh kae tenda biru. Adikku cah cilik urung iso. Iya. Kudu ngono kuwi kudu iso merasakan. Tapi umpama campur sari, nyanyi tali kotang ya kudu iso ngrasake gek luru tali. Piye jal contone? Wah nek nang ora apal wong nyong cok ngeningani kok. Kudu propertine kudu Pak ben iso merasakan. Nggih. Ayo, apa lagune? Saiki ora usah meresapi meres wedhuse gak apa-apa. Pundi wedhuse? Meres kucing ya sanggepen abah ora apa-apa. Nyong ke wedhus lanang tak peres apane? Ayo sak-sake to sing penting kena. Ora kena peres pedes tok. Nggih. Apa? Ninggal katresnan mawon apa, Pak? Dangdut apa kuwi? Dangdut apa langgam apa sampak? Sira, Pak. Sira mawon, Pak. Siragenan. Siragenan. Nggih. Siragenan ya. Ayo. Yuk. Ninggal katresnan siragenan. Oke, siragenan. Buka celuk apa buka kedang? Monggo.
Apa ki tembange jurang? Sidane gelo, Bah. Gelo, nggih. Gelo, matur nuwun, Mbak. Yetira. Nggih. Ayo, Mbak Eka. Iki aja kanu iki kono aja kanu iki dicoba no. Yo rono dhisik. Set. Oh, nggih. Dicoba njogete dhisik. Iki ya dicoba goyang dalam goyang luar. Lho, Pak piye harus semuanya. Samping nggih mboten, Pak? Hah? Samping. Boleh samping boleh. Ayo Pak. Jik. Heeh, yo goyang luar dulu. Yuk. Yo Kakang Kendang, goyang luar. Om, Dung tandung tandung. yo. Asik. Sik. Usik. Asik. Asik. Sor. Pun. Goyang luar, goyang dalame. Yo. Goyang dalam. Yang dalam sekali ya. Pejamkan mata. Pejamkan mata. Pejapan mata. Pejamkan. Ke arah kamera. Kalau ada sesuatu nanti biar dijemput banser. Ngono ta, Bah? Ya. Yo, madep sana. Madep sana. Yuk. Akang Kendeng. Sur wana iki. Mbeng guyu niki macangi. Malah guyu. Sing sur-sur ning buriku kok. Apa? Sing sur-sur ning baleni. buriku. Aja ning kene. Yo. Tak kira ora betah ngempet iki guyu. Ayo tak rani nek ki cok mbeng guyon ngono. Guyon kok dadi. Kalau Pejamkan mata. Yuk. Rasakan sesuatu. Bayangkan sesuatu. Oke. Takon nih, Mbak. Baru Mesem-mesem. mesam-mesem, Piye, Pak? guyang-guyu. Adem, eh. Ning kok lebare nangis ki piye samangku? Piye sing dirasake? nganu. Apa? Kejang apa? Kelingan sing ora-ora. Kejang. Oh, kejang. Kejang. Berarti Kejang. setip sampean. Oh, ayo. Kejang-kejang niki Pak kula. Oh, Berarti panas, kejang-kejang. dicek sapa? Jajal. Iya. Panas banget, Pak. Delok. Jajal. Padha lho karo iki. Oh, padha. Ngece tenan. Kejang sampai Kejang-kejang niki Pak. Kejang pripun Pak Pripun niki? tambane nek Anggone kejang? direkutuk napa pripun kejang? Oke, laras maju ke depan. Oke. Yuk. Monggo Mbak Laras. Yuk. Support. Kanca-kanca, semoga. Sekane tadi sarakan wakul limpang sekane tadi